mau'izatil hasanah utawi penasehatan. Ya alhamdulillah malih wonten ing awal-awal Ramadan menika kita tesih kondisinipun sae, boten panas luar biasa, tapi nggih sedang-sedang kemawon, malah jawahipun terus tesih kemawon. Mugi-mugi ngantos akhir Ramadan kita saged nindakaken siyamipun enjing ngantos sonten ngantos akhir Ramadan. Kula wau sampun sedaya sahur nggih. Ibu-ibu dereng enten sing bolong-bolong siyamipun alhamdulillah nggih. Kula badhe nglajengaken menapa ingkang sampun kula janjiaken nggih menika mutiara utawi jawahir ingkang melekat kepada kepribadian manusia sedaya menika wau wonten sekawan. Ingkang kaping sepisan inggih menika aklun, akal, ingkang angka kalih inggih menika adin. Adin itu agami. Terus kita menika dados tiyang ingkang sempurna dan akhlakipun sempurna, dipun tambahi kalian adin inggih menika agami kita Islam. Terus kita menika nggih kedah napa nggih anggenipun kita cecekelan gondelan dumateng agami kita menika nggih sampun ngantos kita niku sak geleme nggih utawi umpami salat Allah nek nganggur ya salat nek ora ya ora. Lah menika nggih mboten napa menika saged nggundeli agami kita Islam. Amargi menapa sedaya menika wau yen mboten kita leres-leres anggenipun kita ibadah merupakan satu panggilan jiwa utawi ibadah menika setunggalipun kebutuhan nggih saya dangu saya keropos malih situasi kondisi sak menika pengaruh ingkang mboten saged kita hindari menika kan HP menika wau yen kita mboten saged mengerem, mboten saged kita hati-hati nggih saged mawon kita luntur karena hanya digoda masalah HP. Tangi turu nyekel HP, badhe turu HP, nek kelangan kotane ilang, wah niku bingunge luar biasa. Tapi nek kelangan wah aku ora iso salat subuh berjamaah, blas ora ana rasa menyesal, rasa getun. Lah menika nggih termasuk godaan ingkang luar biasa. Tapi fa insyaallah yen kita menika sampun melekat nggih, kula menika kan sering badhe datang Masjid Al Fajar bar turu ora nonton HP, ora nonton jam berangkat. Rumah kula niku wah iki terlambat. Wis ana swara komat. Padahal dereng napa-napa, jam mung dereng. Tesih kira setengah jam. Lah mboten nonton jam mriku langsung Allahu Akbar, Allahu Akbar. Bar kula nonton jam. Lho, jame cek kurang adoh, kurang akeh. Nah, mbok menika termasuk ingkang apa mu'allaqun fil masjid, tiyang ingkang selalu napa melekat kumantil wonten ing masjid. Lah mugi-mugi panjenengan ingkang wonten kanan kiri kita menika mboten terlepas saking suara azan melalui corong, melalui speaker ingkang luar biasa. Menika nggih mugi-mugi terpanggil saestu gitu. Oke wis azan kono, engko kene rada keri, tapi kan sampun siap badhe nindakaken ibadah salat. Fa insyaallah yen kita menika tindakaken kados ngaten menika termasuk mu'allaqu fil masjid, tiang-tiang ingkang manahipun menika kumantil selalu melekat wonten manah kita. Alhamdulillah mugi-mugi termasuk kriteria tiang ingkang menduduki posisi swarganipun Allah Subhanahu wa taala. Fa insyaallah ingkang sami rawuh wonten ing enjing menika termasuk kriteria penduduk swarga. Amin ya rabbal alamin. Bapak menawi cekap semanten menapa ingkang dados pangertosan kita akhir kalam. Wabillahi taufiq wal hidayah wa ridha wal inayah ila qaumit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.